Setia. Ayo Mas, sana ya Mas. Parani. Spesial kagem saya belajar. Yo. Permisi. Bapak Haji saya ini. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal Ayo naik. Ada jaket semua ya, ayo jaket sayang, jaket semuanya, ayo jaket sayang. Oh. Matur sembah nuwun sapa. Ayo Mas Tante, tak suwun rito. Monggo Bu. Monggo melu joget. Ibu, Pak, monggo. Ayo sayang, joget bareng. Bisa kumpul kaya duwe kurni jarane Ah, Ibu baru dijawab. jarane ji cucu kali Mas. Joget sayang. Asik. Madepnya ke sana. Ayo. Pilih cilianku. Sehat ini kan. Ganteng. So idalidun ambiar. Monggo Mbak Santi. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tasuwun rina lan bisa kumpul kaya duwe ngurni. Jaranan ji Ketan menang pinangan Dantani Nekutu idrasna Benang nangkah bebasane Mengatakan Ton sliramu wae Yo Among siji pawalengku Oga mono Dimas janji-janjimu
Ikut. Anyos. Joget Pak Haji. Nanti ke yang nyanyi perempuan tadi mana? Ya, itu juga. Ayo, apa no? Loh, Ci. Masuk Pak Haji. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadisku lamar Monggo, Pak, monggo, janda merapat jamane dian Zaman edan. uang tua rapi perawane yen wengi nangis wae amarga wedi karo bapake iki piye wong tuwa nekat tenanan prawane yen wengi nangis wae amarga wedi karo burunge. Yuk kita goyang bersama. Lagu ini adalah lagu perdana. Di sini yang perdana, tapi di sana-sana sudah berulang-ulang. Kita tampilkan di acara pernikahan putra putri Bapak Sulistyo. Mudah-mudahan sama-sama doakan, mudah-mudahan jadi putri yang soleh dan soleha, dan nanti diberikan kuliah yang soleh dan soleha. Oke, kita lanjut. Mas Bono mana temennya? Iya. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat Monggo Mas Bono aja Mas. coba melamar gadisku lamar janda ku dapat ini zaman Dan wong tua rapi perawan yen wengi nangis wae amarga wedi karo manuke jamane ya wong tua rapi perawane yen wengi nangis wae amarga wedi karo manuke Carawa kawa buntute goyang ser aduh enake yen goyang ser aduh enake yen goyang aduh enake. Oke, terima kasih. Tenan mantap Mas.